Wes aku sesok tak ngingu bonsai. Kok ngingu sih? Ngingu yang ngerumat tau. Nandur bonsai. Bonsai. Oh, bonsai itu gak tanaman mahal. Enggak, karena ketika suatu bonsai itu wong iso menilai tingkat ketelatenane sing rumat. Terus butuh kedisiplinan juga, seninya juga. Wah, mahal bonsai. Aku wingi bonsai, wingi tuku bonsai teh cambah. He. Iku duduk bonsai jenis semono varietase. Lho, tapi tak gawe bonsai. Ya apa sih, Cak? Samane. Ngene iku. Dadi aku gaweane teko kacang ijo. Tak delek kapas, terus tak kei banyu moro-moro dukul kok cambah ini. Dadi bonsai cilik. Mulai ta? Mari ngono tak dudukno anu to. Apa jenenge sing seneng-seneng bonsai? Kula nggih gadah bonsai. Balik aja gak usah ngomong. Ayo mulai. Ayo mulai. Oh, tadi cambah gak iso ya. Gak iso, iku duduk duduk bonsai ku, Cak. Iku ya termasuk sayur, Cak. Kelupan digawe pecel, dipangan. Salah, aku berarti salah. Lombok ya aku tak bonsai lombok. Iki ketularan, ah? Bonsai lombok. Ya, wah, karo wis sampean wis pokoke iku mau keren ya idene, mau keren, kreativitasnya ya lumayan tinggi. Sing penting tidak diam. Yo. Terus berkreasi, terus melakukan sesuatu yang positif, dijamin. Betul. Pancen ketoke rodok rekoso, rodok angel, rodok soro, rodok suwi, tapi lek sampean telaten, hasilnya pasti akan teko, panen pasti jadi. Iya, wis aja dawa-dawa timbangane sampean tambah mlakrak, sampean tak ajak iki lho menikmati akhir pekan ambek mangan iwak bakar. Nang kene, Cak. Cafe and Resto Nelayan sing ono nang Gang Rambi Raya, Desa Kaliwening, Kecamatan Rambi Puji Jember iki dadi salah siji panggon sing nyenengno gawe ngisi akhir pekane sampean. Panggonan iki nyediakno aneka menu kuliner favorit yaiku iwak laut bakar, kaya iwak kakap, kerapu, potean lan liyo-liyone, serta lengkap ambek sajian menu soft drink pilihan. Nikmati menu panganan nang kene sampean yo dihibur live musik, sehingga rakno sampean tambah nyaman mangan nang kene. Masalah rego, sampean gak usah khawatir. Kabeh menu nang kafe iki dibanderol murah, jadi aman kanggo dompete sampean. Karaoke dan live musik, mas. Live musik ya. Seperti barusan ada pagelaran gandrung gitu. Ya, ya pagelaran gandrung sangat menghibur masyarakat di sini, terutama pengunjung. Para pengunjung. Nah, nek sampean penasaran, sampean langsung aja budal nang kafe and resto nelayan nang Gang Rambi Raya, Desa Kaliwening, Kecamatan Rambi Puji Jember. Teko Rambi Puji, Bambang Sugiyarto, Jember 1 TV, ngelaporno. Ya apa? Mangan iwak bakar nuansane ya kaya nang apa pesisir ngono iku. Iwak iku dibakno renang yo. Ya masuk ate nang tembok, Cak. Lho iya aku kan mung takon nambe menjelaskan iwak iki tibakno renang yo. Iya belajar kan ngono wis. Lah yo iku. Mo sapa pelatih renang yo, Cak? Iku lho sing sampe saiki aku gak ngerti. Iwak iki lho netes lho ngendok. Iku nang nggone jero banyu. Kok lho paru-paru nih lho buka kelebon banyu. Lah iya. Lek waye pas ngeden mboke. Kan kelebon banyu, tapi iso melahirkan. Hebat yo iwak yo. Yo iku. Hidup iwak. Dokter sisan sapa yo, Cak yo? Sing wingi bae. Wah. Lek koyo ngene kabeh menune opo? Menune keren-keren. Iwak bakar regone ku ndelok panganane maceme yo akeh. Tapi yo gak ono maksude gak nguras kantong banget lah. Aman, ramah. Iya. Apa? Ramah di kantong. Ramah di kantong. Nun sewu. Ya ngono. Nggih, kanggo iki. Tapi boros di perut iku, Cak. Iku pilihan wong, sampe nek bingung ranggone akhir pekan utawa pas nggone preian kepengin ngejak keluarga mangan iwak bakar. Timbangane yo Pak, bakeh sih panggon ngono lho. Timbangane sampean sik leren nok laut to ono ndi, iki ono pilihan, dijamin iwak yo iwak seger, dijamin iwak yo iwak laut, dijamin iwak yo iwak sing renang nang gone laut. Iya pastilah, Cak. Iya tak jelasno pemirsa ben seneng ngono. Aku kayak ngerti iki lho nok kafe nelayan iku, Cak. Heeh. Winginane wis rono kuwi. Gorong lah. Ayo Rono, duwe kontake. Nggih, beritane wis tak wacano kabeh wong. Kaya biasane nang gone akhir segmen taplak. Iki mesti ana kesimpulan teko berita-berita sing tak wacano mau.
Kesimpulannya berupa parian utawa pantun khas Jawa Timur. Monggo ning prima. Oke, Cak Londo. Duit 10.000 gawe tuku nongko. Enak iku. Dibungkus pandan, ditumpakno sepeda. Nah, terus. Akhire dulur ambulu isok mesem lega. Polahe dalan sing rusak taunan didandani ambek Pemda. Numpak cikar nggo modele. Waduh. Gowo teken teko kayu akar bahar. Apa iku, Cak? Aku pesen iwak bakar dipendeli ibakule. Apa? Polahe sing tak pesen iwak paus bakar. Lah iwak paus bakar sampean pesen iki lho ya apa? Bakare iki model piye? Lho ya kan iso dibeleh titik-titik ngono iku. Oh, tapi ojo iwak paus iku iwak yang dilindungi. Iya. Ojo sampe pesen sampean. Lho, nek kepengin sing rodok murah iwak lek bakar yo teri. Heh. Lek teri iku dijebik 3-4 ngono si akeh rakyate. Digawe paye ae wena ojo dibakar, tiwas kesel sing bakar sing ngipasi loh sampean iku. Ya wis dulur cukup sampai samene awak dhewe ngancani sampean kabeh dino iki nang taplak. Berita koplak. Beritane tepat. Presentri sing koplak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam taplak.